Menika mesti nek wonten jenengan mesti ana Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Nggih, selalu menyimak niku Pak dimanapun panjenengan. Biasanya nek kula mboten nderek jenengan wonten niku to, Pak Oka niku WA lho. Mbak Birgita enggak ikut masak bar mboten, Pak. Oh, dadi selalu memantau. Oh, lah ya ngono ya aku mangane jakan terus to, Pak. Aku iki sebagai budalang kudune melu terus. Goleki selahmu langel. Pret. Goleki selahe. Ngapusi. Golek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Gong. Waalaikumsalam Mas. Rumangsa bungah kaworan bombong. Dene aku karo kowe nampa pakurmatan kang gedhe. Kelawan pepundhenku, Bapa Hartoyo Ibu Mami. Lumantar Bapa Sigit Purnomo sumrambahe keluarga besar Bapa Karnadi Haul. Kang ngadani acara haul Kang Sarta tasakuran ya kuwi wujute ulang tahun emas pernikahan ngono ayo aku Mas Gareng Dik Bagong Piniji Tirakatan Kang Sarta uga tasakuran ya lan uga iki uga mengeti peresmian Sanggara Tari ya kuwi Tunjung Sari bengi iki dileki ditirakati diriyadoi nyuwun marang purbaning Gusti kang akarya jagat apa sing dadi gegayuhane apa sing dadi idam-idamane para keluarga besar Kang Sarta sak tedhak turune bisawa kasembadan apa sing dadi kepinginane ngono ya Dik Petruk nggih mula wong Jawa ki nek duwe kepinginan ditirakati lek-lekan ngono kae nggih para alim ulama kae tau dawuh ngendika piye, Truk? Tau kandha, tau ngendika. Sapa sing meleke kuat ditambah tahajute kuwi bakale saya ampuh. Apa meneh kegiatan kaya bengi iki termasuk ngleluri marang budayane dhewe lho Mas Gareng Dik Bagong. Tinggalane para wali, tinggalane para sarjana kang sujaning budi. Merga manut dawuh sing tak tampa wayang Kang Sarta gamelan kuwi minangka sarana siar agama Islam ana bumi Nuswantara jaman kepungkur ngono terus nggih mula ora kok ateges Petruk keminter niku mboten ning aku mung nirokke dawuhe para pinter yen sejatine gamelan kuwi ana sambung rapete kanggo siar agama upamane piye Truk kowe ngerti gamelan bunder sing gedhe dhewe kae apa kae jenenge gong heeh gong kuwi saka tembung agung nuduhake menawa Gusti Allah kuwi maha agung. Mula padha-padha gamelan gong kae digawe gedhe dhewe tinimbang gamelan liyane. Lah yen kaya gong ning wujude cilik-cilik kuwi jenenge kempul. Wujude gong ning cilik kempul kuwi tegese kumpul, nyawiji utawa manunggal. Oh, heeh. Yen wis do ngakoni mbok menawa Gusti kuwi maha agung ayo padha kumpul manunggal mlebu masjid nindakake sembayang bebarengan utawa berjamaah lan Kanjeng Nabi wis nate ngendika wong Islam siji lan sijine kuwi mujudake sedulur dadi aja nyawang organisasimu apa NU utawa Muhammadiyah utawa Islam Jamaah utawa kasebut LDII waton wis ngucap loro kalimat syahadah lan jejegake salat kuwi tegese wong muslim. Banjur ana gamelan sing digawe saka kayu kuwi jenenge gambang. Gambang maknane wis gambuh oleh nglimbang. Yen wis gambuh oleh nglimbang sing sak temene Islam mono nyelametake uripe menungsa ing donya lan akhirat. Terus ana meneh gamelan jenenge bonang. Bonang kuwi werdine ora bojo ora wenang. Tembung ora bojo nuduhake menawa Gusti Allah kuwi ora duwe bojo, ora duwe anak lan ora dianakake. Mula tembunge Islam lam yalid walam yulad ngono kae. Walam yakulahu kufuwan ahad. Lan manehe Mas Gareng Dik Bagong, Gusti Allah mono kagungan wewenang kang tanpa winates. Mula ora bojo, ora wenang. Iya terus nggih. Niku munggo dawuh sing tak tampa Mas Gareng nggih. Bakune
Aku karo kowe sekamat-kamat melu ngramekke nang jagating pakeliran ya, Truk. Heeh. Kang Sarto jagating kabudayan nggih. Yo, saiki menyelam sambil minum air, ngaturke pamundhut sing durung dipinangkani ana ing limbukan. Heeh. Ya. Mbak Dinko. Wilujeng Incing selamat pagi, Mbak. Nggih, selamat pagi. Menika taksih kathah ingkang taksih memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Monggo bombongipun warga masyarakat menika dipun pupuk. Monggo Mbak Dinko badhe ngaturaken menapa minangka sarana pambuka salam mukadimah wonten ing goro-goro Patet Songo. Bebas. Bawa, Mbak. Ya. Monggo, napa, Mbak? Tasik ngunjuk sing genter, Mas. Oh, nggih. Uga terima kasih buat Mas Andra ya. Wah, wis didadak kuwi mau. Sampun keplayon-playon. Oh, nggih. Kepuyuh-puyuh. Oh, kepuyuh kok. Nggih. Ya, napa, Mbak? Ya, Mardika bebas mawon. Engko pamundhutane iki sekari sing geradakan. Napa, Mbak? Monggo sing bawa ayo, slendro, pelok. Proses slendro nggih slendro. Slendro ya. Anu umpami Banyumasan ngoten mriku. Oh, boleh. Bawa sing kira-kira wong ra mudeng, Mbak. Banyumas engko. Engko Mas Andra. Karo kanca-kanca karep leren langkung rumiyin. Aduh. Ya, monggo. Raden Haya Warakodara nyata lamun satria Jodipati Bawa napa Mbak niki namine, Mbak? eling-eling Eling-eling. walang kekek sing dieling-eling Chandra iki kok mblocokne kancane kok Kok selamat datang ya, sing bar kerja ke Sulawesi. Waduh, sinten Mas sinten? Ibramovic kuwi. Ibra. Lanjut. Ibra ki pas pertama izin Sulawesi aku ditanding karo Leh Bonang karo Mas Firman. Milih sapa sing demung? Milih Tiar apa Ipan? Nah, Tiar iso muni, aku bare nek demung tabuhe abot lho. Hubungane opo? Alasane ora mutu. Lanjut. Ora mutu. Ya. Gedhekwa simbar Simbar niku rambut sing teng pundi, Mbak? Teng mriki.
Mboten. Duduk, sanes. Teng dodo. Oh, teng dodo ya Allah. Simbar jojo, jojo niku dodo. Oke. Nah, nek teng mriku namanya godek. Lah ya godhek mau. Godek wok simbar, beda to. Oh. Godek dhewe, simbar dhewe. Nek simbar. Dan sing dimaksud kuwi nek woke iku sing ndi, Mas? Wok niku ketel. Oh, ketel. Godeke kentu. Heeh. Oh nggih Mas, Dek mau kan Mbak Sri jumeneng karo sing bagus mau nggih Mas nggih. Nggih. Kula nggih pengen ngadeg karo sing bagus to Mas jane Mas. Milih, Jogone sampean bagus-bagus lho. Milih. Nggih sampean pilihne sing paling bagus ngono lho Mas. Ya. Nanti ya. Heeh, kok ditekno ya Mas sing paling ganteng lho Mas, aku pengen delok sing ganteng-ganteng lho. Mas. Iya. Oke, bagus-bagus. Sing gede dhuwur ketoke gede dhuwur ngono ya Mas. Ya. Yuk. Yen ngantika kerang pindak guntur dasar satria prawira ramaha heling kula eling gunungane senapati asik iya Penting wis bawa. Napa? Bajute apa iki? kudune ya eling-eling to Mas Aja sing kalem sik to, sing kalem sik. sing elem Alon-alon. Napa? Engko sak langgam ngono. Engko bar iki musik ora nyambut gawe lho. Heeh. nggih Gawe engko langgam sik. Yo apa? Mbak Dinko? Apa? iya kan dendang Semarang nih kali renca-renca Oke. manut kula Ya, lanjut. Siapa bisa menggulung tenda digulung berbelit lagi
Terus Mas iki. Terus. Kula melih Mas. Sapa ayo genten. Sapa? Mbak Birgita. Ya. Aduh sing ijo-ijo. Sik Mbak, tak buka. Iki lah jodoh. Iya. Mangga sing badhe jodoh. Tak tawakno. Boleh Nina ya Mbak cakepane, aku ora hafal. Dari mana datangnya cinta? Dari sama, dari sama, dari mana datangnya cinta? Aduh sayang, sayang disayang, saya ditolong, terima kasih. Ya. Siapa bisa menggulung tenda? Tenda tergulung, tenda tergulung, tarik kembali. Lagi sampai main celana siapa bisa menolong saya? Aduh sayang, sayang disayang, saya ditolong, terima kasih. Sugeng dalu Masda Akbar dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam Belanda kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan seragenan Sriuning pakai gamelan nyel. Nggih nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem barisan Jokowi Loper. Sugeng hamirsani nggih wonten tali asihipun lestarilah budayaku matur nuwun. Jumeneng ya Mbak Bir. Heeh. Alhamdulillah. Lebaran pulang Mbak Bir. Pulang Pak Dalang. Menika mesti nek wonten jenengan mesti Apa? ana Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Nggih, selalu menyimak niku Pak, dimanapun panjenengan. Biasanya nek kula mboten nderek jenengan wonten niku to, Nggih. Pak Oka niku WA lho, Mbak Bir kita enggak ikut masak bar boten Pak. Oh, jadi selalu memantau. Lah ya ngono ya aku mangane jakan terus to Pak. Aku iki sebagai budalang iki kudune melu terus. Goleki selahmu Langel. Pret. Goleki selahe. Ngapusi. Goleki selahe iki bir kita selain selahe ning ndi? Selahi maksudnya Selahe apa Pak? longgare. Diselah. Longgare. Oh, longgare. Selane, selo. Selah nggih, selone. Selone. Menika Iya. pamuridipun napa? Sriuning Sri Huning. Mustika Tuban. Bawani sik yo. Bawa neh. No. Disumbutke pecitan jenengan lho, Pak sinten? Oka. Pak Oka Wibowo. Bawane Sriuning mangga. Iya Mas, disikane. Oh iya. Mangga. Mas Langkra. nyangga Mas, maaf Bimik. Mas. Ya.
Iki aku gak dikancani sapa-sapa, Pak. Sapa kancane sapa? Tak haramne nek wong-wong nek kancane. Ora Iya, sah, ora iki sah. ya, sing bagus dhewe. Sapa? sak Sapa? Rombongan. Sapa neh? Oh, Vektor. Ayo Tor. Ayo Tor, rene Tor. Karo Oh iya dibawani Vektor ya Mbak apa-apa. Yumu, Tor. Ewang Kene ngono. lho Tor, rene lho Tor. Nyambut gawe nggon ngetak ngatuk ae. Oh iya. Eh, Gemak. sini. Jarike sini. dibenakne. Sini. Ya Allah. Iki apa to, Tor? Iki jari asli perok. Jarik pokacu jane. Wangono Mbak Bir. Nggih. Wis riuning. Padha ijone ya dhewe ya, Tor. Jan, aku nek ijo ngene kaya lontong. Ade kayak tupat. Terus diopori ya. Heeh. Kupat lepet. Heeh. Kupat menika ngaku lepat. Ya, sampean sak Pak sik. Apa, Mbak? Loh, Sing lanang bapaknya sik, lho. sing lanang sik. Apa-apa ki sing lanang sik. Aku gak. Ayo, Para oleh dulan. bawanana. Apa-apa ki sing lanang sik. Aja. Iya. Sing ngawiti sing lanang. Heeh, Mas. Oke. Sing disiki. Iya. Terus. Si sepiro to, Mas? Putri. Putri kang sulistya ing warni. Turah to. Suweneni kowe Putri karo kang Mbak Sulistiyeng. Putri kang sulistya ing warni. Lho malah kok tambahi ing. Putri kang Sulistiyeng. Ya ngono kuwi ya. Ayo. Putri kang sulistya warni. Apik ngono. Mbak Bir. Nanana. Kayak kidung malah. Ya. Srihuning mastika Vektor. Putra Kanjeng Sira lawe Duk pranggung Bojonegoro. Aku ngenteni iki lho janane. tepuk tangan ora? Rasa. Oke. Kleru kok tepuk tangan. Duk pranggung Bojonegoro. Babila Wiratmaya. Kayak manis. Kayak apa? Kayak wangi. Terima kasih. Lama. Ya. Toko di. Tanwuran. Ya. Tan wurung Srihuning gugur. Gandeng. Dadi kusumaning bangsa Tuban. Lah ya bangsane Tuban ngono lho. Sing tenanan. Dadi mustikaning Tuban. Jan. Sinden ayo gandeng Piye? kirik. Nggih. Piye ta? Sampeyan diarani kirek. Ngawur ae. Apa? Aku duk kirik. Lah apa? Celeng. Oh, malah luwe elek. Gak apa-apa ya, Mas Victor ya, sepenting kita berpasangan daripada dalangnya jomblo. Dalange jomblo. Ngene iki apa ya ngono ya romansane Mary. Ya Mary ya, Mas Victor ya. Padake. Alah ngene iki paling dalange ya. Apa wani dalange? Gak wani ya, gak wani. Ora wani ya, Mbok. Gak wani. Mbok wani tak bayar 100 loh. Ora wani. Siti. Ning panggung kok. Lho, ngene panggung. Loh, berarti iki berarti nang isor bendino, Mas. Ora maksud iki ning panggung kan didelok wong akeh kan saru to, Mas. Oh, saru. Saru Oh. Dadi wanine ning ndi, Pak? Ning ngisor ki maksudnya ya grapyak. Oh iya iya.
Kucing apa piye sorlongan. Nggih. Dadekke Mas Riuning. Dadekke ya? Dadekke no. Buka celuk. Engko gedrek ngeseng ngene Heeh, ya. gedruk iki. Ya, buka celuk. Mbak Bir. Sri Huning mesti katuban labu tresno tuen sabun yapati marang Raden Wirasya angus prasaja Piye? Dek ngintil bokongku terus lho, Pak. Aja kurang ajar we nari ya nari ning aja Sik toh ngene iki. bersentuhan ya toh. Sing bersentuhan ki sapa? Lah sering ngincer bokong. Umume nek wong ibing ki ya sing diarah lho. Oh. Ya nek umpama dedeke padha ki tetep rai. Lah iki rai kok ya. Raya apa? Rai lo. Maklum ana to, Lah, Mbak so. Bir. Wis teteke semono ki Ya nek- pase bokong. Nek Mas Akbar ora apa-apa langsung pasornya lah aku ya rai. Oh. Langsung. Lah aku lah. Umpamane. Yo, pajan penak jane yo. Ya, terus. Urung. Wis nyosor wae. Lanjut. Sri Huning datang kriyata kang rinata kadang epitet Wirat Maya putranira sira lambe ati-ati Sri Huning putrane ngati mangsa pati kali kaengun aku pating madya lakon menang ading lawan minat Senadyan wekasanira rateng lena alabuh negari Hey. Astaga, ada Mas Gitar. Ayo Mas Gitar. Hey. Huning mesti katuban labun tresno tuen sabun yapati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja nandur janji ayo Mas Kuning datang grahita kang rinoso yen dadi pribadi senadyan wekasanira sira kabeh lagi Sri Huning putrane ngati bangsa pati nalika ing nguni kabupaten Madya labuh perang kading
Ngopo kowe Anu, kaya Pak. Loh, piye to, Tor? Apa? Tak kira ki sampean ngono terus. Oh ya wis. Lah, wis gak situ to. Oh, alah. Wis, Abang. Yo dineke Mbak Bir. Katresnan wirat Sik moyo. sapa? Sapa? Kono ae. Aku kowe. Kono ae, Kak. Nan, Apik bareng kono. ya, apik bareng. Bareng, Kari-kari bareng. ki apik bareng. Iya. Nek barenge penak. Oh, Bareng masa- enak. Mau apa iya dah? Aku ora tahu soalnya. Ya, terus yo. Lagi duit lho, ya. Katresnan wirat moyo. Sing pide sing loros. Senajan